kaum tenane Prabu Sri Dentok sampun kula sirnakaken. Lah banjur kok mlayu? Menika pendhitanipun Begawan Sintawilaka kula mboten saged ngasoraken kula watos kawon Gusti. Oh iya, tak deleng pancen duduk mongso Begawan Sintawilaka tampan ono sandyata cakra iki. Wiroto, ayo mlebu ana ing negara
ngamarto nganak no pesto rojawino ondrawino yo bujono ondrawino yo ayo mau koyo mangkono. Sekali merdeka, tetap merdeka. Gridho budaya jaya salami.